pun ngayahi kewajiban sampun mboten wonten ingkang mujinakaken sangkudiri. Leres dalah. Kok nek pradal lho, Nek. Mboten iki pun kula taleni. Nah, tak taleni kok pencet. Gada sangkut terus Siap iku aku sing nyesan. Rumangsa ana sing ngayomi. menapa nggih sangkudri? Rumangsa ora seneng dicoba aku. Luwe-luwe pengaran sakti iki yayine Kyai Bagus. Kalem. Mboten nate kurang ajar nggih sangkudri. Dasare bocah saka desa. Raketan bocah saka desa. Nek bocah iki pancen ora ngerti kuwi jujur. Oh, ngaten prasaja. Kan kula nggih seneng Endara. Nek wonten iki lho, Sadi. Sadi. Nek iki ana wondanan ya seneng terus. Ora Sadi. Jare Sadi menyang. Sadi iku lak Sadi sing ngomong rupane elek. Iki Sadi ganteng kok. Kowe roh kaya sponsor Sarene. Sarene ngene kula Sadi. Senengane kok. Iya, Endara Sadi ganteng. Kula nggih seneng nek cedhak kali Sadi. Sampai boleh nyanyian. Saged. Perkara apa kok kaget? Panjenengan menika saking tebih menika lho. Alah alah. Lho aku iki menungso ora duduk. Lah, lah nang ngendikan menika wah ngantos kaget. Watak Oh, ngaten. utawa ciri wanci. Lelewo ginawa mati. Stop. Stop Jenderal Muhammad stop. Piye? Udan deres mengke. Rotok. Dan men tuku aku ketemu karo Kusumane Ngayu Siti Rohani. Nggih Jenderal Muhammad. Ngeten lho Jenderal. Nah. Iki Kusumane Ngayu Siti Rohani. Nggih. Nek kae sapa? Kusumane Ngayu Siti. Siti sapa? Mutmainah. Mutmainah. Nggih. Tegese Kulino ngemut bareng sing ora genah. Reksane apa kuwi yo? Linggis. Inggih. Bola. Kusumane Ayu. Ngantos kula mlebet wonten ing Taman Konstantinopel. Rakutan terus terang kula tresna kalih panjenengan Kusumane Ngayu. Jenderal Muhammad. Mboten. Ampun Jenderal. Ya aku ora nari kowe kok. Lha niki wau sing ditari sinten? Kusumane Ngayu Siti Rohani. Rumangsane Kusumane Ngayu blewek ora kaget. Dewu teter. Blewek ora halus. Kersa menapa mboten? Aku ra tresno karo kowe Jenderal Muhammad. Mboten dipun tampi. Ora Katenan kula. Kula wong lanang isih nek tresna mboten dipun tampi. jujur karo Kula rudo pariksa sampe. bola-balik kok mesti kowe sakit. Kang ditulungi marangan. Yen nek ana boyo ora ana yo sing ditulungi kowe sakit. Sedaya menika sampun dados kewajiban reksa dumateng panjenengan. Namung kemawon punah. Kula nyuwun pangapunten awit anggen kula jagi kawilujengan panjenengan sak menika talenta. Ngantos Jenderal Muhammad menika badhe tumindak kurang ajar kali panjenengan. Ora apa-apa nyatane saiki yo ora ana. Sakti Injih dawuh. wis suwe banget turungan yo ning dalan taman. Kok bebasan kowe kira nate pilih nyang desa. Pilih wong tuamu. Sedulurmu. Luwe-luwe katresnanmu Sakti. Medal sak menika kula boten gadhah tiyang sepuh. Perkawis katres
tresnan. Wiwit wonten ing Karang Pradesan menika, kula menika tiyang larat temurah bilung jagat biasanipun. Mboten wonten wanita ingkang cedhak dhumateng kula. Ngantos wedal sak menika kula dereng gadhe katresnan. Tenan kuwi Sati. Arep matur Mungkin mawon menawi wonten keparengipun kula kepengin nuju wonten dusun raya. kagungan kanca waktu Menika leres. Sadi bakal tak pali-pali kalamun to sliramu kan kepengin keliling yang desa malah ramung kuwi tumuju ana ing Hasan lan Raya Hasan lan Sora supaya ngancani marang kuwi pawongan loro kuwi tanduran Mereka kesehatan kula nyuwun pamit menawi sampun wonten kerampukan kula badhe wangsul wonten kerajaan. kaya ngono iku Paring Mangga. Sinten niku? Kula sinten? Sinten niku? Kula sinten? kula nuwun. Mangga. Sinten niku? Sajane kok lesu. Maling. Maling. Iki sapa? Sandang penganggung kaya ngene ora tau dolan ana ning rompokku kene. Maling, ape maling? Ah, ngerti kowe ora ngerti. Iklan Sarimi. Sembrono. Ngawur ae. Apa kuwi eling to duwe kanca sing biyen uripe kaloro-loro. Kanca sapa? Uripe sing kloro-loro. Sapa yo? Aku duwe kanca dhisik angger tuku kopi tak tukokno. Tuku gedhuk tak tukokno. Yo, rokok jeneng. Rokok ora tau, ora rokok wong. Sadi. Lho iki Sadi? Iya. Ah, ora percaya. Sadi kok sandal penganggone emas Sadi. Lah sandal penganggone kok emas di. Lho, suwe ora tau ketemu kok awakmu kok dadi ngene. Bayane Bayane. iki atase wong desa, wong kere. Bener. Lho, sandang penganggonmu kaya ngene iki mau nyolong kon ndi? Lamun kowe ra duwe dhuwit aja nyolong di nak jipuk oleh. Gocok. Piye? Lamun kowe ora duwe dhuwit, kowe wong ora duwe aja ngasih nyolong. Nak jupuk entuk. Wiwit cilik nganti gedhe urip loro-loro. Ya, Apa tau weruh aku colong jumput darbe Elia? ya ora tau. Lah iya. Nak jupuk tau kowe. Ya apa ora gedhokku karek siji dinane kae dhisik mau jupuk. Ora. Nganti aku dadi kahanan sing kaya ngene. Nalikane Simba kae mati, aku tangisan ana iku sarane Simba. Heeh. Ora ngerti sangan para mati. Ana pawuhan sing aran Topeng Mas. Topeng Mas. Dheweke meri sarana karo aku. Yen to uripku mulya iku mapane ora ning desa dusun raya, nanging ana ing kerajaan Turki. Lan aku kudu miwiti jumangkah ana ing Laut Hitam. Kaya ngono ya. Bareng aku teko ning Laut Hitam, ana prau. Heeh. Kerep kesabyok ombak. Ya. Mungsuh sambat jaluk tulung tak tulungi. Kok tulungi? Tak gawa ning pinggir. Ya. Jebul kuwi kadange raja ning kerajaan Turki. Sing piroan? Yo dadi kaya ngene. Saiki aku dadi ajudan pribadi. Wah, bayaranmu ya akeh ya, Di. Lho. Trimo real. Ajudan iki apa iki? Penderek pribadi. Wong paling penting masalah. Ning ya hati-hati lho. Sajroning kowe dadi ajudan pribadi iki awakmu dhewe apa ana sing sabiyantu? Nalika aku ning dusun raya di mitra kowe. Heeh. Ning kerajaan iki aku kudu mitra. Mas iya duwe. Hasan lan Sora. Oi. Kae. Iki Mitra. Hasan lan Sora. Aku matur nuwun karo Sakara. Menawa biyen ora ana sakara mestine aku wis tempo pati entakne jenderal.
Tionghoa. Turki. Turki. Iku penting lho sembrono. Iya, iku penting sak keluarga. Pangkate padha kabeh. Padha kabeh. Bei Hasan Bei, Sora Bei, aku Sadi Bei. Berarti nek Turki kuwi nggo bei-bei ya. Bei iki nek cara Jawa iki sak senopati ngono kae. Lion Drei. Ya, Drei. Nah, adu pitik lah yo ono bei. Bei piro? Ngono kok. Sampeyan Sora, pilih. Kanthi kowe tak kon-kon papan kene supaya ora kanggo pas juaran karo saklone. Ning kene bakal tak anake sumpah darah. Sumpah darah sing kepiye? Sing karepe piye? Karepe sumpah darah. Mukti Sadi, Hasan lan Sora Rekoso Sadi, Hasan lan Sora uga melu ngrasake ngono. Iya, carane piye? Kok nggo keris di? Keris piye to? Apa iku? Atrem. Lah monggo apa? Aku sumpah darah. Nggo nyukur rambutmu yo. Bukan bilas semuanya. Loro ta ora kurang. Iki sing tak jaluk darah Hasan lan Sora nyawiji kene ing mengkone bareng-bareng padha ngenapi sumpah. Aku kok kuatin. Ya semuanya ora kene. Ojo yo kudune kowe. Aku awakmu. Bicara metu getahe tara kowe iki. Wis gak metu. Getahe saya metu tara kowe iki. Beku getahe rasa ora. Getahe bias. Carane ngene di. Aduh. Buru. Aduh. Sakit aku. Ayo. Ketoprak delok aja jondakem dhewe ah. Kowe iki nilakakno wong di. Kok nilakakno wong kotor ki teko desamu ora kok sugati sing enak kok malah tangan ditantoni piye iki? Iki wujude sumpah darah iki kaya wah mateni wong iki. Hati lho iki nek lara gula. Nek gula ngene iki parah malah iki. Lah kok malah bola bubur. Wah tenan kudune jero iki. Senenge ngebul. So kowe sakatrine dadi pasan. Langit lan bumi go nyanyeksen. Wiwit dina iki tanake sumpah darah. Rekoso Sadi, Rekoso Hasan lan Sora. Mukti Sadi, Mukti Hasan lan Sora. Iki yo padha wong tuane. Sak katrine wis ngucap sumpah darah. Ateges aja ngasih ana sing mok tutup-tutupi. Kudu bloko. Ya to nganti mlenjani. Banjur iki Turki kok mok bakno komplong dhewe. Tutup-tutupi apa sing ditutupi? Hah? Tegese sing ditutupi kuwi pindang. Ora kene lho karepe mesti wadine kene ya wadiku, wadiku ya wadine kene. Lah, ngono lho karepe. Ya berarti wadi-wadinan. Mulane iso yo tutup-tutupan. Lah iki kok ora padha dhewe iki. Iki ada Rauman Sadi wis sugih saiki arep kowe ora usah kuwatir. Aku semulya ning kerajaan Turki, mengko kowe sakatrine uga melu. tenan to ya Mitranku. Nanging ora saiki. Besok yen wis ana perangan anggo nyambut gawe, kowe sakatrine tak goyo. titip iki no duwe full ngono. Iya. Ayo aku ngenesak. Ayo ngono Iki ngene, mergo isih ana kewajiban sing tutarambang kowe sawetara aku njaluk pamit. Ya. Hati-hati. Sewang. Oh iya, hati-hati. Coba sawah. Anak-anakmu Resia, Cikira, lan Abdi. Saiki bareng wis tumrap diwasa bagus pasuryane sing putri yo ayu. Ora bidane kaya Anjir menika jek putrane sinten? Tak putrane kula ta bae. wong wae ngene. Paduron Rom standi seputare. Kuwi wis
Kuncara wis kasosro ing wewengkon ana ing kerajaan. Katite akeh putra Nalendra aku. Kanjeng Pangeran Saladin sing meguwu ana ing panggon Rumstang. Kula atmale kelawan Risia Sikira apa dene Abdullah sing pinter nggonmu lelaki. Mergo iki ora sak bae. Lan Risia Sikira Ngaten. aja nganti nglingsemake panggon ana ing Rumstang. Setaken dawuh, Abah. Lah banjur apa wis kok samaptake ora ben kanggo dahare kanggo sarene unjukan lan liya-liyane kepiye. Panjenengan ampun kuwatos, Abah. Sedaya sampun cumepak mboten wonten ingkang nguji wani. Lah cek ira piye? Leres kok, Abah. Sampun samakta sedaya. Pun sampean mboten sisah patos. Cek kula iki pegaweanmu lho. Ngerti to? Kanjeng Pangeran Saladin. Ki putra dalem Sri Maharaja Abdulaziz. Wis kersa yo ngene. Ora kitang mapane ana ing Karang Pradesan, ning kudu bisa jaga aja nganti engko gawe liksem ana ing kerajaan Turki. Nika leres saged kanthi panjenengan. Ya muga-muga wae Resia Cikira apa dene Abdullah ora ana alangan sing tumempuk ana ing paguyuban Rumstang. Assalamualaikum. Sak boten-botenipun panjenengan kok dikawula lajeng katuran asma sinten lajeng tebih saking pundi Keparengipun setawunaken Kapten Lasaro saking kerajaan Turki. Sang Kapten Lasaro punggawa wonten ing kerajaan Turki. Nyuwun pangapunten nggih, Den. Umpami ata kula dinang lepat. Kula nglenggana dosa kalpatan kula. Pidana menapa ingkang badhe kapatrapaken kaliyan kula sak kulawarga. Kula boten badhe swala, Den. Sampun ngantos keladuk ing panampi. Lajeng panjenengan karaya-raya rawuh wonten ing Rumskutari. Ngelengaken tindak nglangke menapa wancen wonten kawigatosan Sang Kapten. Nampi dawuh saking ngersanipun Sang Raja Abdulaziz ingkang supados kula dumugi wonten ing Rumskutari. Tuwi dhateng Pangeran Saladin anggenipun ngangsu kawruh wonten ing panggon Rumskutari. Iki nyuwun pangapunten wekdal sakmenika tansah ginanjar kabagas warasan boten mangke aral setunggal menapa Kanjeng Pangeran Saladin. Namung nggih sepisan malih nyuwun pangapunten nggih Sang Kapten lumapanipun wonten Karang Pradesan dados dahar lan kunjungipun menika sakontenipun. Lah pripun malih? Boten perkawis menika namung Pangeran Saladin menika salah satunggalipun putra mahkota ing mangkinipun ingkang badhe ngentos palenggahan
minangka raja wonten ing kerajaan Turki mila anggenipun bapa kula wentah dhateng Pangeran Saladin sampun ngantos tunggal kemawon wonten ingkang tupangsuh. Pangestunipun anggenipun sinau banget ngilmu tata praja cekap lajeng kanuraganipun nggih mumpuni saya-saya ngenani olah kridaning Udanegara. Boten saged lan saged-gaduning nalar kula badhe kula aturaken kaliyan Kanjeng Pangeran Saladin. Ngoten iki. Mangke badhe dados atur ngesa dalem Sang Raja Abdul Aziz menawi anggenipun ngangsu kawruh Pangeran Saladin menika boten wonten kekiranganipun menapa. Menawi mangke wonten kekiranganipun utawi yata nandang gerak kula enggal anak kula Abdullah mangke kapurih sowan wonten ing kerajaan Turki. Oh Mas, ji. Namung kemawon nyuwun sewu, Bapak. Jalaran medalipun menika sampun surup ing surya. Ngrum Sekutari lan kerajaan Turki menika tebih menawi pun keparengaken sawetawis wedal. Kula badhe nyipeng wonten Ngrum Sekutari. Nggih, mapan kalersan menawi panjenengan kersa Sang Kapten papanipun cekap wonten ing padusunan sak ngandhapipun redi hawanipun nggih gawa desa wonten dados kula. nggih mangke badhe kula samaptakaken papan kangge sarenipun Sang Kapten Lasar. Nggih, Abdullah Resia lan Cik Ira. Nggih kula Abah. Ora susah dadak ngambali sing dingendikake kelawan Sang Kapten Lasaro. Iki sawetara wektu arep nginep ana ing Ngrum Sekutari. Ngaten nggih Abah. Ana dicepaki papan kanggo sare singepe Sang Kapten Lasaro. Oh nggih Abah. Monggo dherek anak kula Abdullah. Ojo nganti ning semake Sang Kapten Lasar. Kados mekaten. Nek kaya ngono ya kan. Monggo-monggo. Terima kasih.